Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Ihsan Pratika Putra Prasetyo saha kelas 11 F nomor absen kali doso badhe maosaken pidato ingkang wirahane tumuju generasi tresno Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji saha syukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat serta hidayanipun kagem kita sedaya saengga kita saged mangkempal ing wonten bangunan puniki kanthi sehat walafiat. Shalawat serta salam mugi katatna dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya umatipun dumugi akhir zaman semangke. Amin. Wonten kesempatan dinten puniki kula badhe ngaturaken pidato bab salah setunggal kadadosan ageng lebet sejarah Islam saha lebet sejarah menungso inggih punika ngengingi laire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi Maulid Nabi ing tanggal 12 Mulud. Liwat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah maringi priksa menungso tumuju alam ingkang kebak kali cahaya keimanan lan ketakwaan. Amargi iku, bilisasi mulut puniki dadosaken sarana lan media kangge ngempalaken kaum muslimin wonten masjid-masjid, majelis taklim lan panggonan-panggonan sanesipun kanggo tujuan sing pertama utawa setunggal kangge nanduraken mupuk lan nambah tresno kita kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakerepipun firman Allah lebet surah Al-Ahzab ayat 6. Ingkang artine Nabi kuwi luwih utami kangge tiang-tiang mukminin saking diri piyambakipun sedaya piyambak. Amargi punika kita kudu agengipun tresno kali diri kita piyambak lan cepet-cepet nyatakake loyal marang Rasulullah. Dheweke maringaken pitedha kali kita ajeng kaleresan nalika kita tansah cenderung kanggo numuti hawa nafsu. Dene hawa nafsu menika tansah ngajak kita dhateng angkara. Kalian mekaten sampun dados kedadean kangge kita ngrumengaken rasa tresno dhateng Allah lan Rasulipun wonten lebeting ati. Langkung saking sinten utawi punapa ingkang dipun tresnani. Sing nomor kalih kanggo medha wangsul sejarah uripe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanggo diteladani kalih pangetan laire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa medha wangsul saperang saking uripe Rasulullah. Lan jihad perjuanganipun wonten lebet jumenengaken agami Islam, lebet nyambut lan mengeti Maulid Nabi Muhammad SAW. Sumanggi kita turuti lan kita hayati tindakan uripe Rasulullah SAW ingkang selanjutnya kita dadosaken acuan wonten lebet aktivitas kita sedinten-dinten lan usaha ing dalan Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula badhe bahas bab punapa mawon ingkang Rasulullah asta wiwit laire. Kita umat manungsa sedayangipun donya keparing rahmat ingkang boten ana weres. Inggih punika rupinipun cahaya hidayah ingkang angsal nembus pepeteng jahiliyah. Yen dipun bandingaken kalih kondisi ing donya sampunipun Rasulullah dipun utus dados nabi lan rasul wonten telu perubahan ingkang wigatos sanget, yaiku nomor setunggal perubahan ana ing bidang sosial. Ing jaman jahiliyah dados ora ana keadilan wonten lebeting masyarakat. Wanci punika nonjol banget perbedaane ras lan kelas. Inggih punika kelas majikan atau tuan lan kelas budak. Sawise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi lan ngubah kabeh keadilan kasebut, Rasulullah bertakwa marang piyambakipun sedaya menawi menungso boten wonten bedane antawis setunggal kali sing liyane. Menungso gadah kedudukan ingkang sami wonten ajengan Allah Subhanahu wa taala. Yen wonten perbedaane menika namung diukur kangge tingkat ketakwaan salah setunggaling marang Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kali, perubahan ingkang bidang akidah. Saderengipun Nabi Muhammad SAW dipun utus dados nabi lan rasul bangsa Arab kanthi punika penyembah berhala, patung sanesipun ingkang dipun anggep gadah kalangkungan lan kekuasaan. Sawise iku Nabi Muhammad dugi ngaturaken kepercayaan punika lan nyadarake menungso menawi patung-patung kasebut namung benda seda ingkang boten saged maringaken manfaat kanggo sing nyembahipun. Namung Allah setunggal-setunggalipun ingkang damel lan nginga alam semesta kali isinipun. Nomor telu, perubahan ana ing bidang kenegaraan lan politik. Ing masa jahiliyah angel sangat medosi keleresan lan keadilan kabeh keputusan utawi ketentuan hukum boten dipun dasaraken ing keserpan utawi hak. Ananging dipun dasaraken ing kekuasaan lan kekuatan ingkang kuat lan gadah kekuasa badhe menindas ingkang ringkih. Kados punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi lan diganti iku kabeh kalih sistem demokrasi, keadilan lan kebersamaan saka kebebasan. Kabeh perundang-undangan
kudu bersumber marang Al-Qur'an. Wondene ingkang dereng dipun temuaken lebet wahyu Allah banjur dipun temuaken lebeting bermusyawarah sareng. Cekap semanten ngengingi Maulid Nabi ingkang saged kula sanjangaken. Mugi-mugi pidato ingkang angsal puniki saged maringi manfaat bagi kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Bilih wonten klenta-klentanipun tembung kula nyuwun pangapunten kanggo kawigatosan hadirin kula sanjangaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.